Apa ya? Gitu loh ya apa sih tadi? Ngene Lendra lucu Ndra. Ya. Ya kok nyanyi ta iku. Hah? Lihat apa iku lho? Ya wes ngantuk ya. Si ono Pak gede Pak jero Pak kiri tapi Pak. Apa juga? Kayak gimana kayak? Kayaknya lah. Oh, yuk jero ya Pak. Kawannya apa jero ya? Lek atus meneh lak metu nek. Gitu ya. Ini tadi gobot deh Mak, tak kayak tak coba. Sana Kayak kok. gimana kayak? Mbekane kok rada anu. Ya anu nek kena disiram ndase lak metu men. Oh, sama. Biasa ngono. Kan dhek Iya disiram turun. lak ngene. Tapi menurut lagi YouTube. Mikir apa? Lah. Ayo